Minggu-minggu ya sabone kali bolo. Lho. Iki mbuh aku nemu susuh iki. Mbuh iki iso manuk apa aku ya nggak roh. Iki susuhe ngene iki. Ya iki. Iki susuhe lah ndoke nek ngene nek delok ndoke ya. Ya. Sing ngerti manuk iki jenisnya manuk apa lur? Iki manggone ning pereng-perengan iki ning kali. Ya kae suwe kae. Suwe ning gampang ning kali. Oke, wis ngono ae, sebo kali sik.